Satu tebang spesial bersama Sendagarum, Dika Audio dan juga ada Dewi Media Pro. Condro wis ilang citrane mendung patah nglimputi cahayane riwes ngenteni kapangku amung sira pepujan atiku Endung esemu tansah lambi ngelewani milangeni nimas geritu nolong rasa tresno sun konto saiki wis bisa kontro. Nimas mratelake katresnan nedya bakal urip bebarengan sayang kandamu kang arup wangi ando kasetyang jati upayane tatan balen Kula nyuwun mangke dipun garap kendang miring ayo Mas catur. Kang Mas Apa diajar? tresnaku banget kanggo sampean. Terus mau kinarya tangga wis ginaris karo Sing Maha Kuwasa. Moga-moga awake dhewe langgeng selawase ya Mas. Amin Allahumma amin. Mas Budi endung semut tansah lambi lelewane milangeni nimas geritu nolong rasa tresno sun kanto saiki wis bisa kontro. Sugeng rawuh Bu Ami, Bapak Rapko. Nimas mratelake katresnan nedya bakal urip bebarengan sayang kandamu kang arup wangi antol kasetyang jati upayane katan balen Ibu Ami Dewan sekalian Bapak Suprapto monggo kabar Karangga spesial bagi ngatur lagi sugeng sonten sugeng rawuh sepeda bali Ibu Ami Bapak Prapto bagi para tamu
rasa tresno sun kanca saiki wis bisa gatra. Bakal urip bebarengan sayang gandamu kang aro wangi antar kasetyang jati upayane takkan mencari antar kasetyang jati upayane takkan Iki matur sembah nuwun setunggal lelagon kemawon. Tuh. Menika Iki ora pengen